Ora nyono lah kok. Saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun niki lipil-lipil. Iya, syukur Bagong, syukur. Ndungkap adicara ingkang angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing anu pundi menika pring ngapus padukuhan kula. Sepisan kula kepengin Bapak menika prisa omah kula merga Bapak niku arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males. Merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karmu apa sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasa basa ya Pak angel banget. Ya sakarmu. Iki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki aku arep ngaturake gegembolaning rasaku. Kok kaya wigati temen iki. Bagong kok ngaturke gegembolaning atimu iki wigatine apa? Nang Bapak ampun kaget. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis kage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang terus. Ming sedhela ya ora apa-apa. Oh iya terus. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak. Bapak tak suwun sing kepenak lenggah ya. Iya wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petruk ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soalnya aku ngerti nek bapak wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya. Rada maju ra apa-apa, lincake digeret. Iya. Matur nuwun Bagong, matur nuwun. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi unjukan daharane ngarepe bapak monggo diselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene ya sugo kabeh, Pak. Iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Urung tuku kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki anakmu iki dukuh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh. Mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom ki wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendhu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak. Kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ha ning kocapa ternyata wong kene ya ora ana sing gelem genteni aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ha iya karang dukuh ki suwe. Iya ora apa. Barang ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan Pringapus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke ki mesti dadi leksanane. Ayo Ca, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti gumun.
mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah wohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani buang plastik sembarangan ora ana. Mergo nang peduan pring apus kene iki nek nganti buang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasurjar-surjas apa Pak? Alon-alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya. Kali-kali ya resik. Aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh dadi resiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan. Kudu nang nggone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk. Uga ana sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo godhog wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku ngene kena tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur mergo kaya ngono ku ya marai reget kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Ayo mendheke sak keluarga kok. Mula kok ya iki kawulaku ki do njaluk apa? Njaluk supaya karang pradusunan pring apus kene iki supaya luwih terkenal, supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa kae wis dibangun karo para nom-noman. Saiki iso dienggo papan dienggo nggar-nggarati nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae panek foto raine dhewe apa? Ngilo. Selfie. Waduh, Bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Saploke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Kuwi dadi papan wisata. Iki padusunan pring apus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun sranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wangunan sing kasat mripat, batin kuwi wangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin ki pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong isane mung sembrono, aja mbok anggap Bagong isane mung kurang ajar. Ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Mergo kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ku ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya sakarepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM nun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh aku ki duwe ide-ide yang cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Iya. Matur gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe. Dene ora iso, wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu donga kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro iya ken mbiyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dungane bapak kuwi mandi. Nah, baleni omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair kuwi gampang.
anggere para kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sing jeneng bangun apa-apa ki barang sing abot dadi enteng sing angel dadi gampang kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula lah syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan iya dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene sing luwih akeh ya ditampa mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lahir ketoke wis mlaku kanthi rancak syukur Bagong aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya mula aku wegah tekan pring ngapus kene mergo pendak-pendak aku kuwi gumono ning pikiraku Bagong kok dadi pangareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karu-karuan. Dusune ya mesti ora temata. Ning bareng aku mlebu kene anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pangareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya mung merga saka nggone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya. Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya sak pirangan wis rukun wis apik, ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi. Saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat balekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karangkadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semono nglakoni tapa. Wih, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang ngendi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adzan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jero omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe. Terus barengi eneng suara. Weh, suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi men. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumuntang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki Sarja. Lemah ripah gemah. Gemah. Udu lemah, udu. Gemah ripah loh jinawi karta tata
Raharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali? Ora tak catet soare Pak. Dieling-eling, dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan, nek ora tok lakoni ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan, ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya tak budidayake. Dieling-eling, Gong. Waduh ayo wis lali. Dek kapan to? Malam Jumat kliwon wingi. Oh, malam Jumat kliwon iki. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib ae aku ora madang, ora ngombe. Oh, ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Jolis prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Mun nek bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene yo ngilahen. Wah, nganggo ngilahen iki dewa. Sajake. Bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora, udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to. Tumbal kok buah-buahan. Heeh, wong sebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Heeh. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu diponirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu diponirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora? Tukule nendi nek ana omong aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem, nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong, Gong, ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono? Heeh. Eneng ora ya, Pak? Ana. Ana. Nendi kuwi? Kuwi ora gumlar ning jagat. Lho. Ora gumlar ning jagat, ora. Ning kuwi tukule mapan ana ing kayangan. Kayangan endi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dhaharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu diponirmala pelem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun pring ngapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirangno, isen aku pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gaya. Pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Ayo isen aku mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Ha saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa, ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah ning kayangan. Bantu karo anakmu Baga. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pring ngapuske do ngandhake Semar ki dewa.
ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap ngawur jimat sing iso ngucap ya ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi ora usah sok ngapusi kowe nek pancen kowe dewa kowe munggah ning kayangan nek kowe ora iso munggah ning kayangan ora iso mituruti penjaluke anak gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismaya wis ora ana gunane percuma terus dewa-dewa apa kowe aja nyengeni karo bapak aku ning kayangan ki mbiyen wis suwe ning ora wis tau wis ayo aku tak takon sik kowe kok dadi wong kere critane piye aku malah njur njaluk crita bapak ki piye to ayo critakno mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi apa Gong kuwi lho jalan keluar solusi solusi kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas tak nei solusi wis kowe tak omongi ya Bagong Gareng Petruk sedilo aku tak crita men adimu ki lega ayo menek ora ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono iki aku anggere mataku abang siji ngamuk loro ngelih Pak lho guys cerita ya biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal berarti anak dewa anak dewa Sang Hyang Tunggal saiki isih ya isih kowe lah aku mbok ketemu eyang sapa eyang Tunggal wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru ya eyangmu pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungso ning wujud endhog lho endhog katutan telek ora Pak aku takonane kok biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae ora kuwi resik gedhe edan terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu sapa wae kulite dadi makmu gedhe sapa Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya kuninge digoreng ora kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae mula tuwa dhewe Tejamaya nomor 2 Ismaya nomor 3 Manikmaya lah bocah telu kuwi sing Sri Anaten ming makmu cilik Manikmaya kuwi Sri Anaten karo aku karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan padha gelut ning jane ora gelut ming nyoba kasekten dening Manikmaya makmu cilik dilaporke karo bapakku ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan sami rebut kepengin dados dewaning para dewa nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya Sang Hyang Tunggal bapakku nesu modar terus aku didukani karo Kakang Tejamaya lah kok dadi kaya ngono pakartimu Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon kowe dadi dewaning para dewa Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan kowe tak dadekke dewa terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae kapleh-kapleh ngono kae mergane ra iso nguntal gunung ra iso lah kok kowe ora cangkeme ra suwek cangkemmu tutuk karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke mergo aku nganggo igo gunung pagering jagat sewetan tak serot ora tak pangan ing tak serot kalu ora
ming sawetara ingkang mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu Gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrak. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau ngenekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manik Maya. Manik Maya iki apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menan Pak. Nek pancen kowe kakangne Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu dipa nirmala plem pertangga jiwa kuwi nggone ning kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang mesti manut. Wis, Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak meng ngrawuhke cok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ora gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ora ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripaku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Wis dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh Bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ning nek aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipane ora masalah. Ora sida njaluk pelem, mata goleke buagor tak colongi kabeh. Iki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Matek aji loweling, pameling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Pak. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene men, nyoto barang. Karyan putra lamun gawekasan. Ya kawi sanggeni maya Wisnu Pratinta. Wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Lah tenan. Pukulun Bathara Guru ngetapake para Wadyabala dewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancan. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Mbok ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 15. Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewane para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman reng. Bali kono, rasa melu perang.
Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kali aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo dijepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ha iya. Ya sae-sae awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora usah nesu wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae kok ora. Dinane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae. Rasa do mundur. Atere? Ha iya. Petro ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Gloreng wis ten kleper kalau. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amedi engko tekan kene dinteni kene wae. Heeh. Adepane. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggono magawe gelari rawang sapa iki Tru? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok, Tru. Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun, Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ki? Akeh Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film ki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Wah, jan. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, hati-hati, Tru. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nanti? Nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, kowe sing tak ajar. Nah, berarti adhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kualat kok. Apa, Ndra? Lho. Aduh, aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu Aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to, Rek. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelekutis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem kok aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arepa bapakku ki wong kere gedubal, wong melarat. Ning kae Sang Hyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh,
Ngapa ya Mas Bayu ngetok jenggotmu kowe. Aduh aja. Kelabang sisan kowe. Kamu arti kelabange ombong ae aja Mas. Anjuk kowe tekan kene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jamu dipenirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo ketikane bapakmu to, Nduk. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune Kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Darma dengkulmu mlocot ora. Hah? Omong iki anake lek. Aku anake bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe iku dene nyelok bapakku ki padhe nyelok aku Kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wih lah dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangko ayo nih ngajati lho, Tru. Ya. Nek wani karo bapak mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngemati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa glecak dhewe kok. Ada. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh. Endro lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya Nyuk. Apa ro? Cangkem merah. Ngomongan sak. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Ini percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Asma diwane ampuh ya. Kaya kowe mau ketunjuk bola-bali kok. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari. Iya. Rasa semelang. Aku anggere menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho nek ora njaluk tulung ya ora tak. Iso. Aku ya ngerti. Tru, mau aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem nggo napa? Tak arandas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Oh, do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan, tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya lembu sekilane dewa ya, Kok. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak biyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi ngan disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dodo ning dodo medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek kok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe.
nagam iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Oh, ingat, oke. Wah, sukses, sukses. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena apa? Dian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ibu. Waduh. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumek apa piye? Kayak menungso apa daya. Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Mak. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho sapa kae wayangan dhewe. Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja tingkang apa. Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brama, Bathara Brama. Dewane geni? Bathara Brama. Wajan. Muja geni gedhe banget kaya aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandhingi kridane Bathara Brama iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus apike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanding-tanding isruh-isruhi pikiran kok kene bubar wae nonton streaming ya ora ngono terus karang ya wong ki kurang marem kok ya lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane kowe piye caramu supaya geni kae mati oke. Mati. Aku kok iso-iso malah kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Modern. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati kuwi. Waduh, senane sing duwe terus wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah sing penting kowe slamet, sing penting slamet. Oke, enteno. Rama genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Adake aku cah cerdas e.
nek nganti Bathara Brahma liwat kono apa upama liwat kono genine saka kono piye aku mlempet rono blebes meneh oh iya truk apa kene wedi kula ajar kene iki deg-degan terus malah wis ana Bathara Brahma arep kapake apake ya terus kaya kalah ampuh ayo ampuh ajak gelut wae wah ampun aku wis males untuk sakrar jeli aku jelek ukurane ngene dhewe padha kabeh ngantem aku tak rasake oh semene ternyata Bagong aja minggat ayo tandang ngono Bathara Brahma apa dusunmu tak bumi angus piye dusunmu bumi angus wah ya mati dene senananan apa ngarepe blubang kok mlayu kok banter banget kamu kapan kuwi ndurono kuning-kuning iki mana kene tak ratake kene aja tono ndasmu angus ora mrata saya mrata wedan apa ayo menang mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu mudhar ayo tangiyo wenen titah pengpengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo oke semute nang kene wong mati kok pindah nggon oke semute yom sapa yom Adipati ayo kene nek arep jabut nyawaku nek kowe elingno pangendhamu jabut gigimu ora protol aja dundang Bagong ora bubar dewane aku ngamuk tenan iki wah maning jajalanan Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun Marajawata Bagong Petruk Gareng ora ngulungake bapakmu ora menehake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki sabar kong colke aku nek ngamone wis ora wedi ora sapa-sapa colke gong sabar colke colke ora kowe ha ngono syarat tenan nek aku antem ono ora apa-apa wis tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa sak mantepmu sak puas-puasmu tuthuk ana aku ora apa-apa kok sak durunge kowe nutuki aku tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe.
Kowe tak omongi ya kok kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak ndane. Cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen le meteng mikir gareng ya. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar ki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi aja. Ya karo bapak yo wani ya. Amangke aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gusti iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ambok njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi ra kowe. Nek kok bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ya to. Pak. Mir. Pak kok mir to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru nggawa si Cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Tenan ta, Tru? Kurang ngerti. Urusana dhewe. Kowe nggo linggis ora, Tru? Aja. Ngono kuwi wingan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Gus iki dirungokke sithik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Awes ora bakal luwah saka kowe. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru iki sapa? Guru iki sesembaring para titah. Ana nganti guru nggawa Cis Trisula. Tandangono dhewe. Ya Maria, Bu. Nesu. Si Maria. Wong tua kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Oh ya sis brono ora. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Le lara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa Cis Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo Cis Trisula iki. Anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda ta karo kowe. Semi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Ngisen-sen piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir Cis Trisula ben temancep nang wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo udah.
Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mudar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati. Kowe anak karo gareng entuk lemah. Oh. Sahidan. Ha ta? Hoto-hoto. Ndene. Lho. Wis iki lho gar menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Iya. Aku jane wis males ndekan dadi anake Semari wis males. Cetil, pretung. Wes ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mublar ngono, Pak. Boyo. Wah, ta Truk, sembrono ta? Iya. Waduh. Aja to kok kowe arek kok sak penake dhewe. Tekan kene kaya ngopo. Kok nyangking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah aku kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi mbangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iku ra digodali ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkal sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro. Gareng karo aku dadi jole Bagong. Pak, lo ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasa? Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa nang Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat to. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakokke melu jengkel. Dadi tekon kok kaya ngono. Lho. Iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawan ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nuluk garing ikhlas. Ora ikhlas dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun mboten kula nabi adik kula sing tak tresnani. Gong sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis Gong ayah meninggal. Terus gareng Gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya.
Ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu omahe Gareng omahe Petro tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora. Bojoku sisan gong, male mlaku karo ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lu kok sandal ya kangelan. Minggah dateng kayangan Kakang Semar. Ayo, ayo. Ah monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Monggo lemahe Semar iki pelu gue disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nah ngene Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajan. Lah ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene Gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana. Mek dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petro, tekanane Petro gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon duka, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine nang ngene iki. Karo omong-omongane sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nah aku arep nusun ning kayangan monggo ya ora ngerti dalan. Anjok ning kayangan terus njaluk tulung. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu. Wah, aku sing sowan Jawa. Watogok aku anakmu Bagong.